bisa temen. Apakah ini tanda-tanda aku cinta dengannya? Tapi wingi aku njaluk nomor HP ora duwe. Yo nyele sapa iki HP-ne? Aduh, cinta memang buta. Aduh. Yo. Lah cakang nggih edan opo? Penake. Enggak apa-apa nanti. Ganggu wong Pak Bayang ketok. Oh awas kowe, ganggu wong Bayang ketok. Padha ngawe-ngawe. Wah, bluk iki. Kita goyang lagi, Bro. Lah kayak kok edan malah guru-guru. Tuh, pocket timer cewek wingi ke, Dang. Ya, anek kene. Ayo para nih. Ayo. Yang ke malah tiru deh. Oh, ya. Mantap. Piye kawanku? Lah pasange wingi pas lari-lari kok oleh bebon gul. Mening ora ya iki? Ya dong, namaku kan Ferry Saputra. Weh, jikong kene tak ceritani. Ono benteng go. Yo saiki kan aku nggih galau saiki. Nggih merana. Kok iso? Bro ah, bingung kok. Dikai nomor tapi ra duwe HP. Lepas nyile HP ku po, mumpung akeh kotane. Ya kene ra silira sebagai kawan. Heeh. Ya ngono. Ya wis ra, tak tinggal telepon dhisik ya. Sik ra rokok endike mau ora takon rokok endike. Tamu alus. Yo iki ra anane lintingan. Lintingan. LA. Oh, saanane. Yo lintingan LA kan anu singkatane. Lintingan asli Siwalan jadi whisky-nya. Olah nyaji. Wis ditelepon. Rono ngegrak ngono lah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki Cinak Dino po? Lah iki sapa? Aku kan Ferry Saputra. Oh, sampean, Mas. Piye napa? Jip, Weng. Aku ki saiki bingung. Bingung ngopo? Yo, Pak ngempeli cah wedok sing wingi ra temuan tapi ra duwe wida.
HP yo nyilih sampean, mobil rak duwe, yo kong apa aku. Doyak gul. Wong layang pedhot doyak. Kresna kudu doyak. Oh, heeh. Nek kowe pancen seneng temenan yo mlaku bareng yo rak iki Gul, perjuangke. Jarene kowe seneng. Yo wis kawan, tak tinggal dhisik yo, pamitan dhisik yo. Pak ning bocahe masalahe yo. Hati-hati kawan. Siap. Hati-hati. Kawanku. Apa aku salah? Salah yakin ning ndi sih? Wong pasange iki ora tau salah. Salahe aku tak mencintaimu. Hai. Iki omahe sing. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sopo sih? Gak bawa masker. Lungo, Aku dusir ki. lungo. Sopo kae, Kak? Oh, bro kamu jalan Pak. Jangan. Saya mau dulu. Ayo. Supi nek apa semateng mbok ah. Lek suti iki ono-ono ae yo. Jaluk jeruk. Mas Ferry arep rene kok ora teko-teko ya. Jajal tak telpone. Kok mau telepon guys? Sopo sih telepon ki? Menawa judu nek apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki Mas Ferry. Udu mbak, iki aku koncone. Mau Mas Ferry jare arep nang omahku, Mas. Kok ora teko-teko? Iya mbak, jare mau pak ning omahe sampean sih. Terus mlaku ke rono. Oh iya wes Mas, makasih ya. Ya mbak, oke. Pancen iso suwi kon ngemek jeruk kene lek sutini dintuani antek lumutan kaya kene. Suwi ngene, kaya turu wong ngene kene. Apane wong iki wedok Google malah telepon aku jare Pak Rono iki ora tekan-tekan jur piye? Ora parani. Yo, Gubet ulong gue garang. Ayo, banternya. wah. Apa ini?
Artinya kata ini hancur.